iki Kang Gareng iki jane ning ndi to iki? Wis jam pira mau jane rene iki janjine piye ngono lho. Wah, kok ya. Rasa sing sat. Lho saking senenge yo ndi? Apa? Lemah sing mbok tawakke ndi tak bayare langsung. Lemahe wis enek, wis genah, Oh. cetha. Regane? 100.000 per meter. Wah, iki cocok tenan. Murah to? 100.000 Per meter. kamangka luase 200. Oh. 100.000 sak meter luase 200 meter. Nah, ya wis gelem ora, nah gelem tak kene wong liya lho. Iki samene kowe iki jam pira? Kira jame. Gelem ya gelem. Ning iki tenan 100.000 lho sak meter. 100.000. Iki kamangka nek ning tengah kutha ngene iki regane sak metere 2 juta. Lah iki murah-murahan Oh, wong engko tak- butuh duit kok. Tak dol neh genah entuk duit. Lah Ayo, iya. oke, kowe tak kei komisi. Ya, Oh gelem. ya. Ning rasa kowe dadak ngono. Aku ngerti Piro? kowe. 100.000 Heeh, sak. meter. Ayo mangkat. Kowe nang Lah ndi? piye? Bet tuku lemah kuwi no. Tuku lemahnya nggo DP sik. Oh, dari Persik. Wah, dipanjeri. Dipanjeri itu. Oh, Persik. Nek babakan dipanjeri kuwi rasa khawatir. DP-ne, oh. Sing penting ora dipanjer dulu. DP. Mau mbok lebokke neh apa? Ora DP apa ora? DP-ne pira ta? 300. Mau Bisa dilebokke neh lho. Oh, Ciro, 4, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Nah, 300. Tak kira lho. Sing Juragan, kuwi kan mbok juragan gareng. Gareng. Ya. DP 300 lunas. Ah, lunas ya. Iki tegese ngene lho, Kang. 300 iki yen ra sida, kita bangus lho iki lho. Oh, wis ngerti aku ning ndi-ndi kuwi jenenge DP nek ra sida angus. Oh, tenan lho ya. Iki ra sida wong 100 sak meter. Sida tenan lho. Ya ora tak balekke lho iki. Ora wis Ya, wis. Sing iki bener. aku ya. Heeh. Ya, oke. Wes sing penting lunas ya. Ya. Wes. Wah, wes. Duit tak kemari sithik. Wo, sikilmu kuwi nek dedet nyelentak. Ayo mangkat. Ayo mangkat, Oh, ya. ora kesuwen. Ayo. Tuku lemah tenan iki. Ya. Yuhu, gareng entuk lemah. Ngapa mandek? Ya iki lho wis tekan gone kok. Gone ngendi? Iki. Wah, iki ta? Heeh. Sawah iki. Wah, tandurane sawah komplit kaya ngene nek gedange barang nak. Sawah ndi? Lah ya kuwi ta. Iki lho. Iki 200 meter lho. Lah ya 2 kali 100. Ngono lho. Wis kuwi. Ono. Iki jenenge dudu lemah. Lah apa? Iki jenenge gang. Loh, Gang kok mbok tol iki lho. Gange kan lemahe apa ora? Lah ya wis didol bener iki. Lho lah piye no terusane iki? Wong gang kok didol. Ya kuwi dodolanku kuwi kok. Wis ra sida weh. Oh, ra sida tenan? Ra sida. Ra sida angus lho. Ra sida ta? Ya wis, Cuk. Wah, keranjingan tenan iki Petruk. Jan, iki iso lemahe tak keduk tak nggo ngubur ndasmu kowe. Gang. Kowe ngapa ning kono? Weh. Kowe ning kono ngapa? Kowe soro to, Kang? Ya iso weruh wong bentukanmu kaya ngono iso ora weruh. Iki wae padha lagi jajal ilmu lho iki mau. Wah, iki mau ilmu to? Ilmu no. Ilmu apa? Kamuflase. Kowe apik. Kuwi mau nek tak tonton kuwi wis menyerupai uwit. Ning apik meneh, kowe kuwi uwit ning bagian oyot. Dadi kowe iki malah dipendem ning jero. Lah kowe mbok tandere jero lemahe. Apa mbok padake kentang ireng? Kowe melu perguruan ngendi? Perguruan weteng luwe, wegah madang. Saiki tak tes, Gong. Ilmumu kuwi tekan sak pira? Kowe nek iso nyekel sirahku, tak kei duit 200.000. Ye. Kowe nek iso nyekel sirahku 200.000. Kowe meh nganggo ilmu silat, ilmu kungfu bebas. Yalah. Enteng. Kudune kowe meh kungfu, meh nganggo silat, sing penting kowe iso nyekel sirahku, tak kei 200.000. Oh ngono. Hai. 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 Ayo, Kak. Ayo. Ayo, kena ra iso. Terus. Hai. Mbek iki. Mbek. Wis. Aduh. Ambek tenan, sangar tenan Kang. Mbok pikir sing kesel kowe tok. Aduh, jangkrik tenan. Aku yo melu kesel. Ye, ilmuku tingkat tinggi ta. Jos. Sal tenan iki. Ye. Ini Kang, aku genti meh ngetes kowe.
Wah, kowe ngetes aku. Iya no, meh ngetes kowe aku ki. Yen kowe iso nyekel sikilku, tak kei duit 100.000. Lumayan iki 100.000. Nyekel sikil 100.000. Ah, ngene iki lho. Duit iki nek gampang golekane ngene iki ya seneng aku. Wow. Wes. Ngapa? Nyekel sirah 200.000. Jangkrik tengek. Aja mlayu, Gang. Pak, wes. Iki aku kudu njaluk ilmu tuwa iki, Pak. Loh, lah ilmu tua. Ilmu tua ki arep mbok nggo ngopo? Ya ben sugih, ben aku saya sugih. Nek kepengin sugih kudune iki usaha kok malah golek ilmu iki. Loh, usaha kuwi kudu enek lambarane, Pak. Lambarane ya ilmu. Lah kamangka sing duwe ilmu tuwa kuwi gur bapak. Mula aku kek ono. Ya, ning ilmu kuwi mung ilmu sulapan iki le. Ilmu sulapan. Ning Oh. iso entukke dhuwit kuwi. Wah iso no ilmu sulapan. Ya apa wae sing iso ngentukke dhuwit aku gelem. Gelem Wis, ngono, heeh. tak ajari. Ya. Ning iki ya ngerti dhewe lho ya, wong jenenge ilmu ki apa-apa ki iso ngetukke dhuwit kok. Loh, Jer basuki mawa beya. jar basuki mawa beya tegese. Ya nek ana apa-apa ya kudu ana prabeyane, kudu ana duwite. Oh, alah kudu enek biayane ta. Biayane. Lah terus biayane pira? Ya iki 300.000 wae. Oh, nek 300.000 ya oke, ra masalah aku. Duitmu kuwi langsung tak nggo malpraktek ilmuku. Iki 300. Iya no, heeh. Iki, heeh, terus. Nang meja. Kene Wes meja. aku ora nyantet. Heeh. Topimu. Iki nganggo topi. Copot. Copot. Tutupke ning nggon duwite. Tutupke plek. Lek. Ah. Wes. Aku iso njikuk duit iki tanpa nyenggol topi. Wis apa ora? Mosok ya ora mungkin iso no, Lah Pak. kuwi iso apa ora? Sik. Wah, abakmu tekan dindi to malah. Ya nyenggol iki nyenggol jenenge. Ora entuk. Ora itu, ora itu. Ya iki impossible no, Pak, nek iso njikuk duit tanpa nyenggol topi. Bagi Semar, apapun yang terjadi, terjadilah. Bapak iso. Tak buktekne ya. Po, buktekno. Oke. Iki ilmu tuwane iki ta. Ilmu tuwa no saking tuwane Oh, ning kamar mandi tiba ping 3 kok. Piye to iki ora sangar. Ya, ya. Tunggal guru aja ganggu. Bu coba cabut tak balang tei besu. Buktekno, Duitnya semua cekel, Pak. buktekno. Iki Duite. iki wis tenan iki. Lho buktekno. Loh, duitnya ijek no, Pak. Aku mau nak ngomong tok. Jika duit tanpa nyenggol topi lho, aku ora nyenggol topi iki. Ya tak iki. Wes, kere iki. Kapusan nek iki jenenge. Oh, tengik. Gong, Truk. alah, kowe ngopo? Gareng gawe sayembara itu. Oh, ada motor iki. Wah, wis rasa kesuwen. Market. Nah, ngene iki lho. Sayembara ya. Loh. Lho. Bapak, Bagong. Pedro iki para bekecot ki arep ndang apa iki? Karo bapake kok bekecot. Lah ki ada nglumpuk rene ngapa? Melu sayembara. Oh, iki sayembara niki hadiah sepeda motor. Wah, Ganteng. Regane larang. Neng ya kuwi. Nggih. Kudu nganggo pendaftaran. Oh, pendaftarannya piro? Pendaftarannya gampang, murah kuwi. Piro? Kuwi nek kaya sedulur dhewe ngene iki, kuwi Ah. sak yuta wae. Sayu Lu nek wong liya piro? Nek wong liya 400 no. Masa larang. Iya. 400.000 saja. 400. Ya, betul. Oh, ya. Oke, duitmu 200 sih memelu apa ora? Siji, loro, balik sih, ya ta. Telu,
Papat. Iki iso-isone kowe sing tak walik motor. Kowe nek 200 sih nonton tok wae. Untungmu dhewe mbok calo kono. Ora, di kowe DP ora DP. Bayar nganggo HP ora apa-apa. Oleh ta? Oleh. Oleh lho. Ngene. Ngono kuwi karena kowe bayar nganggo HP iku kesempatanmu iso 5 kali. Saya mborone Apa? nyanyi. Apa? Nyanyi apa? Gundul-gundul pacul. Kecil yo nyanyi yo saiki. Gundul-gundul pacul sak gondronge. Untungmu kuwi. Wah kok aneh-aneh. Saya mborone iki. Sing iso mindah motor tanpa menyentuh entuk motor. Oke. Sapa sih? Aku sih. Oke, coba. Wes ra iso. Ya. Durung lah. Lah dalah. Kowe iki ngopo to, Mak? Kok menawa susu pindah lho. Kowe pindah alam. Ngene. Kiai bareng kowe. Bareng piye? Barbe. Sebul bareng mesti pindah ya toh. Nang kekuatan penuh. Cik, lu. Ini iki tembok lho, Jan. Oh ya pindah. Padha tembok lho. Kowe iki cok apa? Iki sepeda motor dudu gorengan bar diangkat kayak mbok sebuli ya. Gorengan. Iki terus piye wong angel. Ora iso. Ora iso. Jan ra masuk akal kok ya. Ra masuk akal ya. Yo, masuk akal. Gareng iki nek gawe sayembara kuwi ora omong kosong. Kabeh kuwi enek jawabane. Apane piye? Cara mindah motor tanpa menyentuh. Ini motornya ning ndi iki? Tengenmu. Tanganmu. Saiki. Ning kiwamu. Saiki. Iso ya? Wis pindah ta? Iso ya? Iki lho, motornya ning ndi? Iki ning tengenmu. Saiki Ning ning kiwamu. Lah iya mau ning saiki ning kiwaku. Kok iso ya? Pindah ta montore ta? Lho, Nggih. mindah motor iso entuk sakmene. Sita, Pak. Kiai itu diakali kalau tekle. Tekle kurang ajar kok. Sing pindah ki wonge ora montore, ning nggon tengen dadi ning nggon kiwane mung. Ya wis ben, Pak, wis ben. Wis ben piye? Ha iki entuk Motornya. Emu durung entuk samono. Piro? Ya ora apa-apa. Iki didal kok didal. Didol bagi telu ya. Oh iya, bagi telu. Ayo, ayo. Kono, kono. Mas, motorku mas. Mas, motorku. Duwe, duwe, duwe.